masih spesial kanggo sing lagu ini. Kanggo siapa ini? Ibu RT Rudensi. Mama Yuni, Ibu RT. Ibu RT sing duwe lagu mangga di Paidalan. Kanggo sing duwe Rama Production. Mama Rama, aduh. Wis mari, gemeneni Mama Yuni. Ngomong, onwani Mama Yuni, mong bisa nenangi si Mama Yuni, kakang teganya ngekit. Mama Yuni terus. Hai kanggo Mama Yuni, Mama Rama, sebuah nama production. Kanggo Mama Rama, sing duwe Rama Production. Mama Rama, kanggo Mama Yuni. Mama Yuni. Apa kula kurang ayu? Apa sih wis ora nafsu? Sapa? Wong eretan. Ni rabi dhewek wong eretan. Kaya bling aku wong eretan. Mama Rosa sing paling sayang Mama Yuni wong eretan neman. Mama Yuni Mama Rosa sayang wong eretan paling eman. Mama Ersa. Sepeli dan imanta. Mana si Mama Ersa? Mama Ersa terus. Bismahari Mama Ersa, wong eretan mani. Mama Ersa, Mayuni. Ayo dalan siapa mi? Nanggo Denovika saya. Cukup kula sabari, wis pegel kula nangis, mimeris masaya. Taiwan Mimi Risma Sinduke Taiwan Sapa A Mimi Novita. Apa kula kurang ayu? Apa sih wis ora nafsu? Apa wis liput? Wong eretan, Mama Elsa.
paling sayang wong eretan Mama Yuni wong eretan Mama Yuni sebalik ini mantan mana sih semari temane kula ning laki ngomong ora wani mung bisane nangisi kakang tega nyakiti Badur Kusuma.